Wah. Godhok pecah sirahmu. Waduh, kleru len jupuk aku. Tak kira nek glugu e garek. Wah, sampean nang pundi, Den? Aku ning awakmu. Terus Men ketok kowe temandang karya kowe tak njingi. oh, terus Kowe ngopo-ngopo iso perang menangan, tamani tumbak ora apa-apa, tamani gada ora apa-apa. Yen lumrah kowe arep ambles bumi ya iso. carane Ngampet ambegan terus batinmu nyuwun ambles bumi. Bathukmu templekno lemah engko ora bablas. bablas sak nyawane. Ora. Iki serius lho, iki ora guyon lho. Iya, ora guyon. Cobane ora. Piye kok ora wani? Engko nek gaman ngapusi kula semenang. Tenanan. Oh, piye? Wah, gleleng iki. Kene ora tau brabrek Kurawa ora bakal rampung kan. Bagong iki Satama lho ora basa karo aku. basa ngapa? Kowe rene arep gawe geger kok dadak tak basani. Jaluk Semar Badranaya. Bapakmu kok rene? Tendangane ora. Pendhita macam apa kuwi? Pendhita marmeksa karo Semar Badranaya. Ora usah nyumbari karo wong tuaku. Satama Keduga glindhingke sirahmu. Piye? Satama Keduga glindhingke sirahmu. Biyen Bagong wong ora-oran mo. Saiki urung karuan. Kowe iso ngalahke Bagong, bumi langit tangkep Pecah sirahmu. pangkal tayone legane atiku. Komeng tanganmu. Ayo, nya. Jan. Ora edan iki serius iki. Modar kowe, modar apa? Ya, leno pangenda wak cacake Kalonjana. Lho. Nggo ngopo? Nggo makane kowe. Wah, setan. Aja pamer. Ketiban tumbak. Endi tumbakmu? Urung dicupuke. Tiban tumbak jebol dadamu. Nganti iso gawe mbledos. Wetengku. Bumi langit tangkep. Ayo, ungalno dadamu. Nya. Wedan mletik metu genine. Kandhane mula aku ora nggawa rek. Kowe ngapain nang ngene, Reng? Ora apa-apa ndelok kowe. Ngati-ati ngundak kena pegaman, nganti kowe kena gaman tak nyemelangi to. Aku nek perang biasa tak tambi omong-omongan ngene iki ora. Asale canggleleng kok ya. Terus barang nanti ngono nganti ana apa-apa dipenake mah. Dian ki menungso apa iki? Menungso apa? Wis ora apa-apa to, diamu dadi kono mati ya. Kok ngleleng kowe, Wer? Tumbak ditutukke cengel kok tang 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 tang. Cah ampo. Ora usah gumun. Butuh tela ora? Oh, butuh tela ngapa? Golekke. Gang. Wedian. Gang. Rasa wedi, aku ki ora apa-apa. Santai wae to. Tak golekke mayit wedok apa? Mah.
Mayit kok wedok. Wah, bocah kok glelenge ra jamak-jamak. Ono apa lho Kareng? Bagong. Bagong apa? Bagong kok iso ambles bumi? Ora sanggumun mergo dinjingi karo adiku. Adi sampean Dimas Antasena. ora setan iki. Mbok kula dinjingi ta? Piye? Mbok kula dinjingi men ampuh kaya Bagong. Iso wae. Arep kok pamer kaya Bagong. Nggih, ngosak asik Kurawa. Merem. Merem kok malah mlirik. Niki kira ya. Oh. Karo wong tuwa kok. Merem. Lho, merem. Ngamet-ambekan. Wis melek. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Kuwi lah. Terus kekuatane? Mabura. Carane? Sikiling gedruk lemah ping 3. Niki enten kampase mboten niki. Kok banter banget kok nek nabrak apa-apa? Batinmu muni mandeg. Gleleng sae. Wah, sapa kae sing etok? Durma Gati Timbres Dasmo. Oh, biar. Wah, gleleng tenan. Padake sembetengan. Kok aleman reng. Le tuku gas nendi? Gas matamu ora. Iki lho delok iki lho. Iki aku iso nek di atas tanah iki itu bisa lho. Mumpur sithik, Pak. Wah. Golek kolah ra ono gendenge. Areng apa? Nginjen kaya. Sempatan nih. Weh lah Bagong ngampuh gareng ngampuh. Kula digawe kaya ngene. Digawe piye? Gawe kaya gareng kali Bagong. Aku isa aku pengen ambles bumi, mongko ambles bumi wis dinggoni Bagong. Mongko Bagong tak jake gelut ning jero bumi. Merem. Kula iso kaya sampean iso nyembur kaya kula to? Iso. Wonten iso Mati wonge, mati. wah niku wis apik. Merem ngamet-ambekan. Aja endo. Nek arep dingslupi aja endo. Lah niku ora tau endo. Kene manane ping pasrah kok endo. Sampeyan iku sing selak kesusur. Wis. Wah, ayo. Ora usah semelang, Petruk. Aku ki putune Dewaning Ula. Nggih. Kowe narep nang ndi iso, ning banyu ya iso, merambat uwit ya iso. Apa iki? Oh. Kapokmu kapan? Semangkean. Ayo Kurawa gelem bubar apa ora? Ora gelem bubar, ajar anak-anak Semar legane. Kon Imbles? Kon Imbles apa piye? Mutiar. Oh, kapokmu kapan kowe? Kowe ngapa ya, Tru? Oh, kowe iki senenge cah kurang ajar. Gong, napa iki kilene nandur iki tenanan. Kok ambles bumi nggawa kantong gandum. Telone wong tok pedhiki tok wadahi iki piye? Engko nek panen nek jebol rak wis ra ono telone to. Kowe engko tak kei to. Wah, kok nek carane ngono kuwi gah aku.
Wah uga Gong, aja balekke Gong. Wis kowe ora sampe melu. Santai wae to, kowe ora sampe melu. Pokoke butuhe kowe engko tak kae. Jeneng aku ora wani iki. Gong wis wae. Oh, wis. Wah kandhane kaya ngono. Doglut ning bumi sing weruh ya sapa? Wayang kok ming animasi. Waduh, iki piye aku dipendem sak dodo iki. Apamu kapan kowe? Balikke, Gong. Balikke ora semangken ora. Ayo, Patih sengkune ora nekuk penjarin golek dalan nyangkal putung gawa para Sata Kurawa. Wow, konangan garing timbles saka Dirgantara. Entek apa ya iki? Kok wis ora gelem banter ya? Wah, kabulatore reget iki ya. Suara-suarane mak blok. Man. Piye? Diceblokke sak dodo, Man. Ceblok kira sapa wah sampeyan nek ngerti gila. Bagong ambles bumi, Petruk ambles bumi, Gareng mapur. Medeni, Man. Bagong ki ambles bumi. Nggih. Nek ngerti iso diceblok. Anggere ana mak sendul kudu mencolot. Nek ora mencolot iso diceblok karo Bagong. Ngatos-atos wani atas ya tak jinjing ya. Ngono. Ngono. Wah. Menjane Bagong keceron iki lene blok iki. Ning ngene nancemke mempeng banget iki. Didudut kok angel, Man. Mbok coba didoni. Aduh. Lega aku. Sampeyan ki wong tuwa to. Ngerti tandur lagi diceblok kok dijeboli. Mbok nek tukul njaluk. Antel mencelat kok. Sembecengan. Mlayu wae. Selak diceblokke meneh. Waduh meng katot-katoke cek. Demet. Gege karepe dhewe. Patih kok katoke ditarik. Untung lobok. Dadi ora sak wonge. Balekke Gong. Mah. Ukuran 3 papa. Sedeng ae tak bedah. Santai wae sambung kain liyane. Kardinal. Waduh. Kardinal kok mempenge ra jamak-jamak ora. Lho, keterangane katut sak kathoke jero. Ha iya. Sengkune iki Patih kok kathoke jero rendan. Rendan piye? Kaya saringan tahu ae lho. Kosok nyanyi dangdut ya mbok ora ngerti ora. Semengane werna-werna. Ora dibantu karo ndara-ndara
Kurawa mesti sineng kene ya rek mesti. Nah ya paling berpartisipasi meng aku. Lho. Ha iya ta, uga Dursasana tak ajar timblis. Heeh. Wah seneng aku. Aku ora arep matur ndara Garukaca nek wis rampung masalah ben nang kene terus. Lho. Nang kono terus piye? Maksude ben nang awakku terus. Dadi aku iso mabur tekan ndi ora kok ming tekan semuk semene tok. Nggih to isih kowe gleleng lho nek mabur. Apa terus? Oh. Sikilmu kaya ora tekle. Tanganmu kaya ora sikilmu ora kaya becik, tanganmu ora kaya tekle, mripatmu kaya ora kira nek mabur. Kok karang yo gleleng tenan kaya aku iki. Piye? Rusak kok terus pisan. Kaburatore jepluk. Oh iya. Sing duwe abur-aburan wis minggat. Mula aja sok mamer. Ya. Kowe ora iso mabur, aku tontonan tetep iso. Piye, Gong? Sing iso ambles ya wis metu kok, terus mbok ya wis. Ha iya. Kalau bapak malah tindak mrene. Ayo engko bapak arepe wis sing diutus sapa ra ndara-ndara ki samarta ing gati sawika ing dene terus. Ora salah kok doyak-oyak sak penake dhewe. Kepruk bendho sirahmu modar. Ora bakal ana sing iso nglawat. Petro, dalem. Matur nuwun ya Petro. Nggih, sami-sami. Doyak-oyak buta nganti ora kuat. Satriya kalah karo buta. Ora kuat ambune ababe. Mangane bathang, mangane barang mati. Abape teng-tengan. Mentang ya mesti Den. Iya. Kene bojomu kok mangan barang mentang ora apa. Ayo, di tunggale. Ae. Nek ora tak sampurnake kowe mung arep gawe kesel kanca-kancaku. Le nabuh ki ora mung bengi iki tok. Sesuk isih berlanjut kok Biar. Semangkean. Dek. Jarike ape? Dadal. Engko nek butane mayite goleki ora ana wong mati kok goleki jare. Copot didol dum cah loro. Siap. Buta modaran diisin kok ya. Ha iya. Kowe apa ora? Lumayan tulis e. Ha iya. Bathik tulis e nggonamu cap-capan to. Heeh. Ming 80 tok pamerke truk ya semen. Iki tulis e. Heeh. Wah, terus katoke jine copot sisan. Engko nek buta ora apa-apa, buta mati ra diisin. Ya. Wah, lumayan iki. Saya tak deloki ukurane. Ya. 3-8 pas aku. Oh, aku 3-4 e. Oh, iki jatahku. Ya. Kowe cawete gelem apa? Ya. Jugok kesisan. Wis ben buta mati ra diisin. Nyong, iki dilondrekke sik kuning kaya ngono. Gonge setan ora. Wet. Buta ki seneng lintingan apa ya? Kok nggawa mbako detret-tetret lumayan. Wah, tukul kok nang kono ya? Tukul kok wis rajangan ya. Udu asem ki. Oh. Lho. Anake apa ya, Guys? Udu Gareng ora. Wong ngawur sak penake dhewe ra.
Prabu Sirawati Jayawati Rakyat Bojo-bojo. Kacaku maju Jawati muda dadi bayaran. Sapa sing padani kaca jajaku bilang-bilang aku ra diwakake. Kowe sapa yu? Yu piye? Kowe wedok ya? Wedok dengkulmu mlocot ora? Iki lanang ngono kok. Weh, kok yo koyang. Ya iki lho kondene. Iki kirung kok konde. Duae. Iki konde. Irung ki udu iki. Irung endi? Irung iki. Iki udu irung ki cangkem. Cangkem kok nyek konde. Wah kok aduh teku loro. Cangkem iki. Iki janggut. Janggut kok nyek konde. Janggut iki. Iki kalau menjing. Wah, kalau menjing. Kalau menjing kok nyek konde. Aduh, kalau menjeng gigi, iki susu kok cili. Wah, susu iki mudel. Mudel kaya ngono, dia mudel kaya ayo. Mudel kaya iki, mudel kok dilecek kaya ngono. Mudel kaya iki mudel aja. Oh, buta iki guru sate kemekelen anti mati to. Lah kok iki kirung kok darani konde. Irung iki. Iki. Waduh. Asem lah aku melayu banter banget wis mati to, Tru. Wis. Arep kanggo dolanan e. Aja kaya buta pekok kaya ngono. Riwayatmu ini nyenani nyulunya modal air mengalir dari hulu dan gunung-gunung seribu. Oh, Reng goleki bapakmu. Apa? Irunge padha mlentung. Kae buta terong ta irunge padha mlentung ora. Sapa kowe kok tetembangan malahan mangi ning anyang. Mangi ning anyang. Piye? Mangi ning anyang mbok nyambane kaya mamanan maning. Oh, terus ngayang nang nyambane ning anyang mengkene. Piye kuwi karepe? Oh, wis disetater. Nak ndasmu. Apa kaya swara knalpot, Mak? Oh. Ini nglokol. Nglokol. Nama we. Piye? Apa we? Aku. Ngopo? Neng. Piye? Nenengmu. Maksude? Ah. Nenengmu. Neneng. Oh jeneng. Nah. Petro. Nengok kerupuk cengelmu kuwi. Petro. Mito. Kowe sapa? Nek ngomong ngaliman ngene iki. Waduh ra cetha iki. Ya apa ora omong apa-apa kok ya. Jenengmu iki lho. Nek ngomong ngene. Ingkang ngene anyang umat-umat ndhet ati payangan aku ora nrimake. Sik tak golekane sing marahi ora cetha iki. Oh, iki apa? Cangkeme ketutupan irung iki apa?
Mono sampeyan ingkang angunan nrima ngepati ning ngayamu Jura Brata Jaya Brata imbang yen padha-padha kancaku maju kabeh padha tekaning pati aku ora nrima ngepati ning kancaku ayo ora mikat kletak-kletak ning aku ora aku jeneng ngono lanen ira ngene minyak-minyak ngaingi Gong tandani Gong. Anak apa? Anak apa, Kakang? Kakang ora. Iki nek omong bindeng sulapan le, sulapan. Ning nek iki dibuka cetha. Apa iya? Engko nek omong. Ayo omong. Amon nyamrat menyen padha-padha ayo ora nrima ning kancaku ning kancaku ji. Sopo sing maju kok kletak-kletak iki berkading pati boy. Tok kapake le, tak ilangi irunge men cetha. Ha modar butane ya. Irunge dipras ora. Lha iki men cetha le omongane ora. Wah! Aduh. Yung aduh. Aku di rumah saku ora ana cagakane kok makbres. Nabrak uwit apa ya? Wo, lah buta ngono kok. Halo? Hakade belas tetep balik ketemu. Waduh iki kok buka kok pekok kabeh to iki? Hakade becilek ketemu. Bang gila entuk buta edan le. Hakade Yo kok dimot. Wah sikut modar kowe. Tantel kowe. Terus kowe legi kok. Bagong lambene ora. Iki buta saka planet ngendi ya iki? Omane kok dibedel jeje bro. Kakak Aku apa? Ada apa kita wajib. Kita boleh tidur. Ora diyok-yok panggunge. Guyu kok. Ribet. Ada. Oh nesu Kang. Kowe ora tanggung jawab kok. Kowe senengane mbeda buta edan kok. Ada apa? Ada telepon kowe. Ada mati lek ke tempat lah. Wes kowe meneng wae truk malah ora nesu lho kowe. Matek aku le seneng ro irungku kowe wonge. Anggere nyekel irungku ndasku gojaki irungku dimut. Monggo kaya ngrasake tenanan kae lho. Ketokon tak keprase ye. Aja. Kaya buta terong lho tak ilang irunge. Aja.
Wah, iki ora tamu sih. Wis kene ngene bae. Ana apa to? Wis meneng bae, Pak. Hai. Ada beti lah kah? Ada kok? Oh. Takut. Kedua tiga. Wah. Hasilnya ngemot cak jase. Ada kan? Ada katanya? Ada kan? Kok ngapake gong tak pok. Lah tak turahke ben. Bareng karo koncake kentang kok.